Bredaning Aryo Panangsang jejekake ati babelo kawula Bredaning Aryo Panangsang jejekake ati babelo Aish! Ayo, wong pajang, suruh mertani pemanahan. Ojo licik, ojo licik, bocah cilik kamu soro hakeon yang payutan. Tanang Sutawijaya durung meroh, kentang timpuling perkara iki. Kroyoan tak seblake dadaku iki, Rio Penangsang. Hei, Aryo Penangsang sesumbar aja seling surup. Aku srayane jeng Adipati Hadiwijaya. Pancen nadyan aku prajurit pajang nanging waspadakno. Aku kabeh lan wong-wong tanah Selo Grobogan ora mreduli damparing Demak ananging pinangka traing Grawijaya muntah sakit sumat marang putune Raden Patah. Cukup! Atonmu ampiak awur-awur. Kawulaku kang ora weruh kentang kimpule mau obong omai. Ayo, iki Rio Penangsang tak seblake dadaku maju. Hei, wong-wong Selo. Wong Selo, Turaseng Brawijaya turun lembu peteng. Iki dapure Aryo Penangsang. Biyen mulo eyangmu Brawijaya disuwiyah kendang nganti tumeka Banyuwangi. Piwae ditututi para wali lan anteke si Patah. Diparas rekmane disupit kanthi peksan urusane. Kuwi wae sing diwirang-wirangake. Iki turune Ratu Demak Kang Duraka Wani Merjaya lawan Sunan Hadiri lan Sunan Prawoto. Apa kowe padha trima? Aku ora trima. Aryo Penangsang culiku. Aryo Penangsange blis becak juwing saiki lebur kandhane. Maju legane atiku ditemtokake ning pinggiring pengawan sore. Hati-hati. Yes! Yes! Yeah! Yes! Mati! Yeah! Ayo, keroyokan! Keroyokan, Rio Penangsang! Yes! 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 Mati! Mati, we! Kakang juru mata. Kepiye di? Menika prayogi. Layonipun dipun beto wonten pajang napa kados pundi kan? Monggo dhisik. Aja kesusu. Nggih. Gandeng iki kasaputing wanci surup. Coba ayo padha leren ana sak pinggiring bengawan sore. Oh ngaten. Nggih. Dene layone Adipati Aryo Penangsang. Diulati saka kaduan. Nanging aja nganti tinggal kaprayit. Aja lali. Tutup ana. Nuri nggih. Ayo diawat-awati.
Ora kake padha lekno mripatmu. Iki Harya Penang Sang Kalis saka ing pepati. Hei! Wong Pajang. Moro kake sawangen. Sanajan aku Harya Penang Sang kang mustad warang keranjang. Nanging isih saguh ngendarat Sultan Hadiwijaya. Menung sapa niki? Cobane. Kang Mas Adipati Harya Penang Sang. Ki Juru. Iya, kepiye? Kepareng matur. Kula pun rayi dalem Kang Mas Dipati, kula pun Harya Metarap. Harya Metarap. Rening Kang Mas Adipati sampun gugur ing payudan. Kula dalah sagotrah prajurit Jipang Panolan nelakaken teluk dhateng ing Pajang. Ananging kula suwun kanthi sanget sampun munasika dhateng kunarpanipun Kang Mas Adipati. Malah keporo kunarpa badhe kula suwun tumunten kula sareaken wonten ing Jipang Ki Juru. Ya Harya Metarap, tak tompo panungkulmu mung wae Moro Gage Blokowo. Kok Harya Penang Sang duweni kasekten kang edap-edapi. Sakwising gugur bisa urip meneh. Tenane Harya Penang Sang iki gaduh aji apa Harya Metarap? Nggih, kepareng matur Ki Juru. Waleh-waleh menapa kasektenipun Kang Mas Adipati menika nggih awit saking pamisi ing aji Rawaruntek Ronggo Metahun. Mulai mekaten saenipun Harya Penang Sang menika kunapanipun dipun jejuwing kimawon. Ya. Pancen bener. Saiki mangkene Harya Metarap pemanahan lan penjawi. Nggih, kula kunarpaning Adipati Harya Penang Sang. Iki kudu diponto-ponto. Perangan sirah lan bangkening kudu gagak rimang bakal tak suwunake lilah ana ngersaning Bapak Guru Sunan Kalijaga kapetao ing Kadilangu Jipang Mrebet lan ing Palembang. Sabab nadyan to kepiye wae Adipati Harya Penang Sang iki
isep tos turuning putri cempo ing Palembang. Kijuru mertani. Raden Ayu kuwi. Saderengipun kapundhut kunarmanipun Kang Mas Haryo Penangsang. Kula nyuwun donga pamuji amreh sampurna alusipun Kang Mas Kijuru. Yo, Raden Ayu. Tak estokke dawuh. Iya. Ayo, para kadang saiki padha umbul donga pamudi. Murid jablas purna sukmaning adipati Haryo Penangsang. Monggo, monggo. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Aku Penangsang. Aku Penangsang sing urip kalis ing pati. Yo aku rajaning pepeteng.